Sopan padalah dengan peringatan dari pemerintah Purana Kami Asum Pusara Kemenang Cerita Kabar dan Kabar Cerita Kalimantan Bantara Saros Pemat Pulau Pawan Tata Bantang Sabudi dan Pulau Pulau Malas Perpusa Kemenang Kiai Samat Dewa Kado sendiri para Bulu Orang Wantara Apoyong Putri Kepilih Peringatan dari Putri Kiai Sabal Langit. Ayo Pak Robok loro tapi rapopo
Prabu ngaturaken pinara sinuwun ngaturaken pinara sinuwun Prabu Siwakara oleh kuasa Wijaya kasaro tingkah lampaipun prajurit Kadipaten Patraged prajurit Prabu Kloro Sewado Sabaro sabari dolakro sabaro sabari Kakak ketemu aku kakak Aku juga harus bisa sanggrom berproses saudara Prata deklarasi saudara bisa sanggrom untuk pantarget dan tubuh banget juga berita sanggrom badai kelapa dewi banget gitu Ayo kantong mikir kantong sabarnya kena sabar dia telah merupakan dan tak kasar kalau bongso maka ada hatiku cakep sedangkan para pamirsa semoga ngecek barangnya diambang kapos-kapos kakang koper sudah malih kagem pamirsa semoga ngecek barangnya diambang amargi digawe terangkep kakang koper ayo pergi
kok ora percaya yen sing ngobar ngayopi sak jangka mongso penonton sing jromangan rada mundur mas kadang-kadang yang kerana kadang-kadang orang lagi ada kakak orang orso orang itu urusane sing jogo untuk kru dilarang keluar sepeda malih kagem para penonton semoga diceki barangnya riyen hati-hati pencopetan lur kathah copet Pak Bu barangnya diceki dewe-dewe Banner jangan setengah banner Monggo para boko larine ditata rutin ayo oto pikir oto pokoknya para boko larine dikondisikan
wanita marak bokokul koengan. Stop. Ketek ditompo ora? Ya. Kok sampai betul saja? Ada ceritanya nyapa lah ini gue saja bareng ini. Ini dulu jaranan apa-apa ini. Ngantos mas. Ngantos masih. Sing ngantos boten litune, sing betul saja niku lho. Aja lali dulur dicek dhewe barange. Ditoto kalem. Ditoto kalem. Dilanjutne apa ora? Ya satria apa ora? Monggo. Itu likur tambah dulur bro. Yuk satria muncul. Ngantos semase. Dimohon bagi para kru untuk memantau saja. Dipantau mawon. Mas Baja alon mas. Mas Baja alon mas. Mas Baja alon. Satrio Gemboro Bromo dikondisikan lari riyen. Sugeng rawuh Mas Yoga. Asik. Sing iki
Tok slirik
Kini dadi rondo sanggup nganteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak dadi landone yo satyo mudo Loh. Nalikane biyen ngeterke lupamu ora teko bisa suwe ra ketemu antarane tulung ngagung lan kediri nangis lomo aku sing kosapi padha mantep ngono bakal liat lunga kanggo cukup bebayan balewesmu ning ora ngira jebule malah mentolo kabar sliramu kadek wong liya antarane tulung ngagung lan kediri kanggonku pamit lunga bakal hati-hati antarane tulung ngagung lan kediri lamun netes aku kok sabar ku sapi pepestine aku kudu kaya ngene boyo lek janjimu biyen kae pancen janji iku gampang diucapke buka sadar gawe gelosa
mantap gonmu bakal niat lunga kagot tuku pek bebrayan balewesmo ade ngerangiro jabule palaman tolo rupuk kabar siramu gandeng mulia antara nebong kagelan kediri agar nemu pamit lunga bakal hati-hati antara nebong kagelan kediri lo netes aku mau sabar ku sepi apa bestine aku kudu kaya ngene boyo elek janjimu debian kae pancen janji iku gampang diucapke kasate gawe kalah salawase trompete ilang Ora wene iki nyose ae. take this love take this bagus Allahumma sholli wa Kau salah banget bisa penyumpu dan tambah dengan supaya itu belum coba gusti kamu aku belum gusti kamu Mugi-mugi dalu beri komputer wonten alang tunggal menopong atas paripurna dipun panggelar ya to anak ya to ono tolak lagu bolong yo arep panggoku
panas mongso ketiku kelas teroso dewasa ku teko kok tinggal lupa tekat hatimu tinggal aku kebangetan awakmu sering tak rasa diri kalah tanpa baju jadi aku kok tinggal melayu Limbo tanya aku